Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Ya, ini Aku tangi jam 4 besok baru besok isa-isa nutup jalan dan ini juga HP. apa tanggapan tentang Ya? ini dulu tanggapan apa Oh, yang maksud yang leri. hampir lari. Oh, yang leri macet. Oh macet. Apa jenenge? Ono truk mogok ning nggon jembatan leri kae lho. Oh, Musuh banget. Truk mogok terus jembatane dicor di sebelah. Dan juga tegangane indah suwe banget. Rame nggon kursi iki rame. maka wis Nggih. sontek ngapi. Hah? Sontek Sopo? tanggal 5 loh, Mas. Iya sayang. Sampai. Wong. Itu tanggal 6. Iya. Iki mung kok ono poli. Dokternya udah berangkat ra, berangkat dulu. Ya iya. Di pedasi ya, Mas. Lebih mas berangkat iki dhewe to, belum bisa. Iki mung kok dokternya kan berangkat jam 8. Iya. Bisa wis atus. Ayolah. Ya alhamdulillah wis diapi. Yo kuwi periksa, sak periksana 500.000. Wis. Iso ngising. Ayolah, Prei. Ora sekolah. Iki mabur lah, nek wingi melu. Sinyalnya rada angel. Pedot ya, pedot. Iya. Ayolah. Jelas. Mendung. Mendung ning kono. Ikane mendung, awet aku tangi iki mau gendang-gendung. Tapi ini mama itu ada tak tampak mati. Aku semeh tekan leri. Sekolah yang Yo. sing macet ki sing arah ngulon. Oh, Kulon leri macet. Terus tekan leri kan, kulon jembatan leri kan lu macet. Saurunge jembatan leri sampai tekan jembatan sampai ngulon meneh lagi gawe jalan lancar kita kan gringsing. Suwe banget nang nggon kusir suwene por ono 2 jam. Lan cukup bojo akeh por. Iya. Amin. Pirang dino. Yo nut aja tuh. Yo kok ngene kaya malam minggu kan selamatan warung. Yo. Main gawe iku gawe besek. Nek ora seket swidak RT. Yo. Langko malam minggu nih di Ambeng habis masjid. Ya, aku semarangnya. Aku ini ono pertemuan. Minggu ono pertemuan sekarang. Iya. Pedot ya. Ya pokoknya amat bubar itu. Aku ketok yo tonone Senin ya, tapi kan nang Semarang Sedyoto.
wong terus Pak Artoso. Senang ya. Jurnalis. Senang isu. Ya. Amin. Dari syukur ya. Iya. Harus Iya. Waalaikumsalam. Iya. Iya. Assalamualaikum.